Dalam. Ini betul-betul kata kunci loh ya. Renungkan. Jadi saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Iki sing muni bersaksi iki sapa? Ya enggak? Sing muni bersaksi iki lho sapa jadi nyeni Nabi Muhammad ngono lho. Lah, saiki logikane, Mas. Wis ning kameng lah aku ke ora ana sing ana sing anani. Lah sing anani iki nyekseni anane dat. Saksi anane ono aku. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iki sing muni dat. Pancene kakete Nurullah iku mau urip. Nyekseni anane aku. Nggih. Paham ya? Paham. Dat. Nek aku nek gak ono date kan gak urip. Iya enggak? Bener. Ya. Aku iki sing muni iki dat iki nyekseni si urip. Dadi nek kene firman di dat, ning kene wewayangane dat iki mujarane hakikate kalamullah tadi. Oke. Urip iki muni. Ya kan? Lan nyekseni Muhammad Rasul Allah. Dadi urip hakikat jejere menungso. Menungso iki sempurnane makhluk gak ono nandingi. Iku sing darane menungso aku sampeyan utusane urip. Utusane Gusti Allah ngono lho. Iki tafsirku lho ya. Nggih. Aja digali pokoke iki aku oleh-olehku. Petunjukne Allah ngono kuwi. Sing aku tak rasakno. Oke, Mbak. Ngono. Jadi saya bersaksi gak waktu lho, sahadat iki bareng alam gumelar raya iki karena adanya ada. Menjadi saksi adanya ada gitu loh. Nggih. Loh, ya enggak? Nggih, nalar, Mbak. Nah, iki terus iki telu iku kurimangane kabeh gak entuk sakwate Kanjeng Nabi. Iku gak iso. Iku pengertiane ngene. Mangger tembung sholawat ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku lah diarani sabda Rasulullah. Sabda Rasulullah ya. Nggih. Maksudnya ngene. Dadi wewayangane urip atau sukma sejati wewayangane sing darani sukma suci iku mau. Ya toh? Lah ning kono mang digambarke. Makane nek gak entuk sawate Kanjeng Nabi gak iso ngadep Gusti. Logikane ngene lho, Mas. Saiki kaya cahya sinar ya. Nah, saiki gampangane upama wis ngene sing paling penak sampeyan iso tak kaya gambaran ngene. Sing nanggap dalang karo wayange. Nggih. Ya. Tak gambarke wayak dalang sing nanggap kuwi isane sukma sejati. Sukma Untuk sejati. dasumane dadi bang. Sing nanggap niku wau. Sing nanggap ya. Terus sorote iki sendane dalange. Kan mulakan apa iku sing lakoni sing nguripi si apa? Wayang kuwi lho, lak dalange to. Lah, wewayangane dalang sae kaya dalang iki lak entuk mandat teko sing nanggap to. Nggih. Njaluk lakon diwuruci. Pamane. Lah ya semisale ngono, ya. Terus ning kene otomatis dalang iki, makanya Allahumma sholli ala Muhammad itu kalau tafsirnya kan munine ngene. Ya Allah, ya toh, limpahkan rahmat dan kesejahteraan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngono. Lah, iki pengertiane ibarat dalang. Sing muni iki ya wewayangane si urip ning ngaurip iku sing diarani sukma suci ku mau. Iku muni Allahumma sholli ala Muhammad. Iki njaluk idin ning sing nanggap. Gampangane. Pak A, iki gampangane sing dalange muni ning Pak A. Aku njaluk palilah ning gone sing nanggap. Ya. Munine Werkudara ki tak dadekne senopati perang. Ngoten nggih. Lho iya to. Oke. Sing iki lah njaluk izin ning kono. Dadi Allahumma sholli ya Allah. Iku maksudnya sabda Rasulullah di sini. Makanya nek gak entuk karena uripe wayang iki sing uripe kan dalang, dudu sing nanggap. Mangkane antara gesang, ngagesang karo anggesani. Gitu loh. Iku perlu dipahami. Lho kira-kira sampean masuk enggak? Terima enggak? Iku perlu dulu. Oke. Iku perlu dipahami bener. Jadi pembeto makna ning tembung. Oke, Mas. Gitu loh. Ning kabeh iku jane siji. Teko sukma sejati iki si urip iki. Wayang urip iki mesti siji.
gesang ngagesang. Aku sampeyan jenenge ngagesang. Ngagesang. Ngono lho. Lah urip apa ki ngangkat jeneng ngagesang wis sing punya sifat ya toh. Akhir anggesangi. Ngagesang. Ya enggak. Menghidupi si wayang iki lho. Nggih. Nah, makanya awak dhewe posisine kaning wayang. Nggih. Lho iya toh. Dalange Jangan ini cahayane Rasul. Rasulullah itu Nur Muhammad iku. Muhammad, ya. Cahaya pinuji. Mengenai sindarane Hamid, Mahmud, Ahmad, Muhammad. Iku. Ini lho. Iku perlu ada pemahaman dulu. Ini mungkin Gitu. bisa menjadi suatu pencerahan. Lho ya no, lho iki baku. Iki menurut aku lho ya. Menurut Mbak Wilis, Ya. kalau memang ada yang sarucuk ya, monggo kan. Monggo, ndak ya Kalau enggak nggak, ya nggak masalah. kan gitu, Mbak. Tapi kabehne aku memang gak iso nyalahne ya gak iso benerne karena apa? Gegebengan mana terjadi nufah ala kamuta kutiyo pero. Iki wis nggo gegebengan kabeh iki gebengane dhewe-dhewe. Oke, Mbak. Ngono lho. Salajengipun rahasia agar dibimbing Allah secara langsung itu pripun? Nah, mulane iki perlu paham dulu. Tak ceritane gamane jelater untuk memberikan dalil akal iso nampa kan ngono dhisik. Punya gambaran dasar iki contoh ngene. Mbah, anak, putu. Ya. Nggih. Iki ya, makanya tak rani iki kan roh iki ya. Roh. Sik. Nek anak iku, makanya antara dimensi di mana berada. Si urip iki. Nggih. Jane ngono iki siji. Ning dimensi apa dia berada kalau sampean di mana berada. Nggih. Rasane lah iki. Nggih, Ya, nggih. contoh. Mbah, anak, putu. Pertanyaannya, ya. Nggih. Putu ki sing anake anake mbah apa mbah? Putu. Putu iki lho. Nggih. Sing anake anake mbah apa mbah? Anak Mbah. Anak mbah kan? Nggih. Nah, pepindahane nek syahadat atau selawat nabi, iku maksud gambarannya seperti itu. Rangkaiannya kan. Rangkaiannya seperti itu. Oke. Ning iki asasule lek teko mbah to. Dadi nek sing jenenge anak mbah ki sing dinganane bapake putu lak ngono sih. Nggih, nggih. Dadi gak mbah sing enek langsung ibarat Gusti Allah langsung anake manusa. Ora kuwi. Ada proses. Gambarannya ada prosesnya. Nggih. Makanya lewati hakikate sukma sejati, sukma suci, sukma kawekas. Iku pilahe. Dadi anane si putu iki gak teko mbah, ning teko anake mbah. Nggih. Dimensi apa dia berada? Sing nyebut mbah iku lak nek dimensi urip ning gone si putu. Nggih. Lha iya enggak? Nggih, leres. Nyebut mbah. Lah nek nyebut anak mesti nyeluk mbah kan bapak to. Lho ning lak siji to. Leres. Lho, iki perlu ada pemahaman ke sana gitu. Nggih. Jadi ibarat kowe maneh dadi ning kene mang kudu cetha iki dhisik ngaji iku babakan si urip. Lah nek sing sampean takokne mang apa? Rahasia agar dibimbing Allah secara langsung. Lah, saiki kudu ngerti jelagrene Allah iku mau. Tahan Mangerti tak rene. Lho, iya no. Nggih. Allah dari sing dari Allah ku apa sih? Lho ning kono sih. Lah iya enggak? Masuk, Mbak. Lah itu kembali pada syahadat tauhid mau. Ngono. Tentang keyakinan kesaksian. Lho iya no. Lah aku karek percaya apa enggak terserah. Urusan Bareng keyakin urusan dhewe. Nggih. Ning tingkat pemahaman seperti itu. Ngono lho. Lah sejatine ya. Aku menungso iki gak duwe apa-apa. Ya toh. Nggih. Ya toh. Leres. Gak ada apa-apa. Ning ya toh, tapi menungso kuwi ndek Gusti Allah. Duwene menungso mek Gusti Allah jare. Lah, tapi Gusti Allah dhewe ya. Iki lak memiliki jagat saisine termasuk sekaligus dirine menungso to. Iya enggak? Ning menungso iku dikeki kuwasa karo pangeran, karo Gusti Allah. Wujude sifat maknawiyah. Antara kedunungan kita di kedunungan karo sing dunungi si dununge urip iku mang. Oke, luar biasa, Mbah. Lho, Pemahaman iki ya. faktane ngono kuwi. Dan ini bisa dinalar dengan Loh, saya sendiri kan iya bisa loh. menalar. Mungkin teman-teman juga merasakan apa yang saya Loh. rasakan gitu. Loh. Dan mudah-mudahan ini menjadi sebuah pencerahan untuk semua yang menyaksikan ini, Mbak. Nggih.
Lantas yang dimaksud rasa sejati itu apa, Mbah? Lah, rasa sejati rasa yang sifatnya universal, menyeluruh. Ana rasa kalau rasa. Nek rasa gamane legi, pahit, kecut sing rasane ilang. Ya toh. Rasa. Lho ya toh. Lho sampean lho nek mangan pencit rasane. Kecut ya. Itu rasa. Lah sing rasane ya. Nggih. Terus lha nek sing darane rasa, iku rasa jati sing darane murba waseso. Seluruh rasa menjadi satu semua. itu menyeliputi anggane menungso iki. Iki sing darane rasa jati. Rasa sejati ya. Lho. Mangkane kaya bahasa apa ning anu kaene iku gak salah ya. Kalamun sira durung lugu, aja pisan-pisan wani ngaku-ngaku. Kang mangkono iku kaki antuk siku. Kena uga wenang muluk lamun wis padha melok. Lah meloke sing kaya ngene iki sing angel. Ngono lho. Pemahaman sing kaya ngene iki gak segampang itu. Butuh proses ya. Lho iya no. Lho aku pirang puluh tahun. Kok menak-menak ini piye? Tidak ada yang instan ya. Lho iya no. Karena yang instan itu cuma mie yang diiklanin tuh. Lho iya dah. Lah ning kene mau. Geng. Iku perlu ada pemahaman yang jadi dasar-dasar itulah untuk menganalisa akal pikir ngasal otak. Mane kaya ngopi sing disebut ngopi niki lah ngolah pikir to anune. Lah saiki kuncine nek wis dirang mangane kedadiane menungso sing darane dununge insan kamil ya. Ini kan terdiri badan nurani, badan jasmani, badan nurani. Lah perangane iku tuh dipahami. Kuwi unsure kene sampean dhewe. Ning siji-siji makhluk. Per person ya. Iya. Makanya antara identitas dan personalitas iku perlu dipahami. Lho nek jeladene gak paham piye iso ngaji bape apa. Karena itu dua hal yang berbeda, Pak. Lho iya no. Oke. Ning tapi satu keutuhan tadi. Benar. Seperti Iya, apa pembicaraan tadi ya. Sudah dicontohkan berbagai macam Tadi kita kan sebelum shoot kita kan sempat membicarakan apa sih surga neraka itu kan gitu, Mbak. Sekarang, Mbak, surga neraka itu sebenarnya ada apa tidak? Nah, nek ning kono kepastian jane surga neraka sing dialih bahasakan kan enak karo gak penak ngono ae. Ya ta? Kesimpulan Surga kan? lho ya ta. Surga iku penak, neraka iku ora penak. Gambarane ngoten nggih. Utawa sehat karo lara karo sehat ngene lah. Nah, saiki terus digampang. Nek kabeh apa yang disampaikan dengan ayat suci kaya Quran. Itu memang kabeh. Lah, tinggal bagaimana orang merasakan penafsiran itu. Ngono lho. Lah saiki makane ono siji ono neraka jahanam ya. Neraka dakim, neraka wailun, neraka safilin, neraka syair, neraka lalim, neraka sukra. Nggih. Lah kuwi jane endi? Ana Jannatul Naim, Jannatul Adnin. Ya toh? Jannatul Thawab, Jannatul Firdaus, Jannatul Samsi, Jannatul Maut, Jannatul Sukra. Kuwi apa? Dan apa dan di mana kan? Lho lah iya ta, lah saiki ning kono ning ndi? Lah niki ning kono mangane kaya ndelok. Ngene jumbone ning ayate maksude ning gone Quran kuwi. Ngono golek ana engko. Ning Al-Hijr Al-Mursalat iki golek ana ning kono. Dalan 3 cabang 7 ndi sing dimaksud. Oke. Ya ngono lho. Berarti Lha iku jumun nyang ngono tur rasakno. Gitu. Jadi aja awur-awuran, aja otak-atik pikir tapi jumbono antara dalil akli karo nakli iki. Endi kasunyatane. Ngono lho. tapi kesimpulannya ya itu tadi ya antara enak nggak enak. Lho iya toh. Yang neraka jelas panas ora penak. Ning sifat neraka swarga iki piye cak-cakane. Lho lak ngono sih. Lah iku ning al-jajalah ning apa? Makane ning al-jajalah 78 wa may ya'mal misqalatin khairan yara wa may ya'mal syarran yara. Sapa nandur kebencian tetep ngunduh kebenciane, sapa nandur Allah pasti. Dadi nek wong ngaji sadar sing untuk ini. Ya. Tapi gak perlu dijogo polisi hukum ini dia awalnya kewedi dewe karena itu pasti ngunduh itu pasti gak kena bukan aku senguci loh ya bener loh jadi ini aku buat salah kerasa wisan oh gak bener lah Gusti Allah ini wawalau itu lo lakoni urip Bismillahirrahmanirrahim
Kanjeng nyebut asmane sing Gusti Allah mau ngasih pitulungan. Ngono sih. Gua temen karena dipercaya tabligh kayak menyampaikan apa adanya yang anu ya Fatona Ijazah. Nah, ini sebagai tolok ukur. Aku berbuat salah beri delokan karo iki. Pantes ya aku.